1 bulan yang lalu operasi datang Singapura. Dokternya sanjangetan Mbak Manohara nanti setelah 1 minggu tidak boleh kena air dulu, katanya kan begitu. Nah bar kuwi aku kan mulai beda montoran nang Indonesia. Iki lho, iki ora omongane wong gendeng iki. Teko Singapura beda motor perotol teko Batam. Maksudnya saka Indonesia. Terane aku iki ora duwe lho, aku operasi BPJS lho Mas. BPJS sapa Singapura iki lho kowe bacok. BPJS kan programnya pemerintah. Iya, tapi Singapura ya beda karo kene kok. Program Indo duduk ning Singapura, Indonesia. Ya mbok bute ngono basa kuwi aku teko dalan kudanan Mas ora nggawa jas udan. Aku yo kaget jare dokter kan seminggu ora oleh kena banyu. Kuwi lagi kamangka lagi 3 dina. Aku kaget kok Surabaya kesusu tak buka, Mas. Terus lah kok tukul neh to. tenan. Ya ora kenek. Kuwi kan tunggalane capar to, Nul. Gendong kula